Yes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki wedhuse wis teko. Lho, tek kenapa lek wedhus anu sikile le? Oh, lah kok kerenjang ku lho paling ngeding kulen. Lah ya. Jane aku kapal mlebu ke nang kono jane senar ora kono senar lek. Nganu gringgingen Mas kuwi crowonge ngono. Kena kok kuwi lho kerenjang. Kena kerenjang. Kok panas rene kono. Bentane ndi? Lek kok kei layar lek kulone kuwi lho, kei layar dhuwure ya. Lah, apa endi nek gak kene? Halo wae Mas Lukman lagi. Nanti dia mau ngene. Tidak kurang rene. Bar mbok dusi ya Mas yo. Mati pelek em. Oh tak telepon lah Mbak Suar griseni ae. Nanti nek duwe nomere jek. Tak takon lah sing duwe nomere digawa Pak Su kuwi. Terus tak telepon Mbak Suar jere wis rene. Aku nang kali itu lek. Coklat aduh coba. Dan langsung diantar. Kang. Api ini selepan dulu dengan narakan di hati tupai. Sedapan. Itu mau nyelapin. Hati-hati lho lek, dhuwur lho kuwi lho wete lho. Awan-awane kok ndo nyidam jambu ki lho, guys. Lek dami sampai menek tekan dhuwur ki lho. Kendele kok mboh. Nah, wete nek sakmene dhuwure nek ya wani. Pak Ti, kemana berlok nganten no? Aku kok bengi kok. Lah yo. Wae nang koyo ngono mbriyute. Wes lek nang medun lek aku kok mer-mer aku. Ndang medun. Iku mau hati-hati Mama. Alah, lado ciblok koyo ngono yo. Nek ora ciblok ora kepangan kena krikil do penyot kabeh. Ora wetan kamar. Lho gak, madu Mbak Lis rujak ijek ora nang cipian ngono. Do ngrujak Mbak Mang. Wis do bareng rujak ya jek do. Oh iya, anu ki lho, Mbak Tik barang ta. Ijek paling Mbak, nah rujake. Do bareng rujak melipah njupuk semangka. Terus iki dondonge ya enek dhewe iki. Dondonge duwe dhewe, peleme ya enek dhewe, jambu duwe dhewe. Kan yang dhewe lho, guys. Duwe ya, Mas. Duwe dhewe ya. Dok gasan mau petak bathuk ngono. Lho nek kamar enggak bergasan meneh. Alah yo nggoe mantah gede-gede ceplok, Mbak. Ya Allah. Terus do bareng ngerujak lho kok Cek. Senep lek aku nek mama akeh-akeh. Halo guys, apik mi. Namrejak guys. Mangan jambu, guys. Balitane mak merujak guys. Gayi-gayi ditekani guys. Alah maneman lek do ceplok kabeh. Gak kepangan. Ngene-ngene iki ditelateni guys, disyukuri ya guys. Mas ya Amin. Disyukuri guys. Amin. Gigi diwehna putu-putune ya guys ya.
Wayahe engko rangah terus piye, Mbah? Betul kan? Genten sing nom-nom. Kowe palepokno. Boleh dami kendele kok mbayani. Jambune lah, guys. Lepokno sik, guys. Mbah Suharmo wis bar tanduk berarti. Lho, lah piye le? Teh. Mati mak plong ayo. Gowok-gowok lho. Ya, ndang golah Dek gak apa-apa. Kon ngenteni Dek. Aku tanggune ngono. Engko kakak ora Den. Mbah Dek gak mek atom-atom kadung jungok. Sapira-pira iki. Ya sedengan iso ngono-ngono kuwi. Kok panas yo? Gak engko ya nyelot iyo, Mbok, Mbak. Den. Lah, lagi gadget tok iki kok sambul lho. Engko tikus gak marah. Iki tambahna. Kok tambah. Aduh gadget le. Lho, gak gadget. Kamu kanggo gadget. Heh? Cek gak kanggo. Bener gak bener tak kok. Gadget kanggo ora. Gak kanggo biasane suku. Iki lho. Kanggo. Gak kanggo kok. Entara rene ndi? Sik ditanya. Antene rene, Mbak. Golek bak, Bu. Sambil jam ini juga. Kapan lagi? Emang gue pernah Saya. Emang gue pesan lah aku gue peso dewe. Si gilir-gilir ini kayak gimana? Iya. Biasanya rene sum-sum yang ngono kuwi. Mau rong maaf saking. Yo, gadget. Gue jika yang gue teman sakit. Enak koran. Ini kosong manja ya. Guys, alhamdulillah kini ngirisi iwak wis rampung. Asem-aseme ya wis mateng. Rek nunggu kalau dibagi asem-aseme wis karek pulang. Terus dibagi asem-asem karo sego. Wis enek sing bungkusi. Kayak sing jek enek sing goreng-goreng wis wengi ya guys, wis jam 4:30 sore. Dhisik urung mantuk. Perkarane yo ngenteni iki lho bagi asem-aseme. Dan nemang le. Lalu iki udah diwai lho. Oh. Lah ya iki lho Pak Suis tekan kene iki lho, guys. Lho, lah kuwi engko tak gowo ngene lipah. Kuwi iki apa rek koyo ngono kuwi? Permangan apa ki, Mang? Oh, alah. Ya sih. Lah kuwi lha iki. Iki Yongdam lipah. Mbah Mi mang ndi wong e? Iki sapa ae iki engko? Karo aku. Yongdam lipah Lukman iki. Sik tak tekok Mbah Garmi sik. Cek iki candal ngono. Ning ndi Mbah Mi mang mengguri neh. Mbah, Mbah Mi. Rene sik jek piye iki? Pasrahe sapa ae? Kowe gak sego tenan. Oh, gak Mbah segaku. Jaga ya. bojan tewel.
Gopo gak kepangan kok. Segane dhewe jak agi ya. Lho. Ijek agi mbah wong Ana gak ijek, tak pekno. Nggo nemdi. Lah dikek ning ndi? Gua lho. Iki lho mbah nek rujak iki lho kayakku. Iki sapa ae nang pasrahno. Nek tak omongi ya, iki kang mbek Yungdam ya. Sing iki. Sing enek-eneke iki lho Ya, ya. terus lipah sing kae. Heeh. Lipah Iki kuwi ambek segone yo lipah. Wong emang tak gawani. Sego lip Ya, sing terus gak awan. segane iki Yongdam. Iki Yungdam ya. Heeh. Wis ngono ae. Matur nuwun sesuk dadone peteng ya. Jenenge peti masakno peteng Mbak Jaini ya. Ya, engko aku yo ireng-ireng. Mbah, pokoke bar Matur subuh nuwun, kok aku Mbak, ya. tak rene. Ya, nek wis bar subuh nduk subuh. ya gawakno ya. Oh, butuhe tak terno lipah ndro wis ya, Mbah. Iya ngono lho. Iya, iya. Kok terno ngene makmu ngono. Heeh. Ya wis ngono ae ya aku tak balik sik. Aku tak Lah mlebu iya rene kok kan menyan lho Pak. Lah kuwi digani jangan digani. Aku Masukane ra nggawa sih. rujak barang kan tak adai lho Mbah, tak pangan. Kan kepangan. Lah iya. Mie anak Ayo. isih. Alah kok ngene ya sen. Ora lah. Engko aku ki ya wis ape rono ape rene wis bingung polahku dhewe Mbah engko. Sing ape ngadroh sing buah. Ayo. Heeh, aku pokoke bar subuh engko tak rene aku. Ayo. Nanti enggokno. Yang medun anjlok rono sik Mas tak anteni ngisor kene lho. Metu ndi? Tunggune anim kono lho kowe. Wah, kene. Ya. Loro. Wis, kowe teko mah. Wis ayo. Yo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. أما بعد hadirin kiram dumateng para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para ustaz, para ustazah, sesepuh bini sepuh, sesepuh aji sepuh, duko kedung sami desa Temulus. Wabil akhas dumateng Bapak Kiai Bambang ingkang tansah kawula takzimaken, ingkang telepon niki Pak Yai Bambang. Pak Yai Bambang, di manakah dirimu berada? Oh iya, nggih. Alhamdulillah, nggih. Wabil akhas niki dumateng segenap perangkat desa, Bapak Kades, Bapak Kadus, Bapak RT, Bapak Lafasuki dumateng Sohibul Hajat, panjenenganipun Bapak Sumiran dalam Ibu Sarmi ingkang berbahagia. Wabillahi taufiq dumateng pengantin kekalih injih punika Mas Melinda melawan Mas Mirza saking Blora niki nyampene wonten teng pundi? Teng jero napa teng kamar? Teng kamar napa teng jaba? Teng kamar. Kira-kira umpama nggih ngantene niki sampun ngantuk napa dereng? Ngantuke diempet. Kula suwun nganten kekalih niki Mbak Lin kali Mbak Mirza niki duduk teng mriki. Sekedhap mawon boten napa. Monggo. Dalem. Lah sing ngantuk lah sing guri kuwi gebrak-gebrak. Ayo monggo Mbak Melinda kali Mas Mirza kersane niki nggih. Monggo kula teng mriki. Wabillahi taufiq dumateng segenap kanca-kanca hadro al barokah. Ijo royo-royo, masya Allah kita ayu-ayu. Wong iki nyoteng ngecek kok apa wingking. Iku kita apane kita kudu nggih. Sehat nggih? Amin. Sunati bagian MPS terus awet mau masya Allah. Ora kesel ngono ya. Nggih sehat nggih Bu Sunati nggih. Ya alhamdulillah. Nggih hadro al barokah di bawah pimpinan panjenenganipun Bapak Yono. Halo Bapak Yono, delik teng pundi niki? Halo, masya Allah. Sing ketok kok kene andeng-andenge. Wabillahi taufiq dumateng Novan Audio sound system profesional ingkang sakmenika selalu mengiringi
menemani panjenengan sedaya malam niki. Wabillahi khosuki dumateng segenap para tamu undangan nggih para rawuh sedaya ingkang boten saged kawula sebut satu persatu sedaya hadirin hadirat jalisin jalisat mustami'in mustami'at ngantuin ngan tuat sedaya mawon muga-muga mulya ugi dipun mulyaken dening Gusti Allah. Pertama dan utama monggo kita tansah budi syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin, bahwasanya pada malam hari ini Allah masih melimpahkan beribu-ribu, berjuta-juta, bahkan bermiliar-miliar kenikmatan sehingga kula panjenengan sedaya saged makempal teng mriki memenuhi undangan panjenenganipun Bapak Sumiran dalam rangka tasyakur walimatul urs pernikahan Mbak Melin kalih Mas Mirza. Mugi-mugi mawon sedaya pinaringan sehat wal afiyah, amin Allahumma amin. Sehat jabone, sehat jerone, sehat sedayane, amin Allahumma amin. Teng mriki sehat sedaya kula tingali, kira-kira batine sehat. Alhamdulillah pentasnya wis rampung. Pulang-pulang. Besok diicir jagung. Lah, ngabuk telak pitik. Lho, Monggo. tenan po, telak pitik tak dolanan kok. Nggih. Alah lah kowe Mas kok. Lho lho cek sakmono kok cek wangi dhuwur lek Sar. Wangi nggo ning motor kan. Iya, terus. Pulang-pulang. Alah dek gak iso salim iki piye lek? Gak iso salim yo ngene. Ngene yo. Lah karo syuting iki piye? Ngono kuwi gak yo lek wis mbayani tenan kok. Jam 12 malam guys iki. Seru. Kancane akeh. Kandani Mas ngadain to. Ayo kabeh. Anak lanang, Mbak. Oh, alah, kok gendut kok. Pun mboten sekolah? SMA. Nggih, nggih. Jo kon wangi Mbak Sunari iki lho. Halo guys, iki videone dilanjut ya guys. Setelah beberapa hari deseh nggak bisa upload, jadi kendalanya iki HP ini error. HP iki tinggo capcut iki gak gelem nyimpen neng apa kuwi galeri ngono guys. Tak capcut ping bolak-balik sampai beberapa kali, ternyata gak bisa nyimpen neng galeri. Jadi ini yo zong terus ngantek mumet jengkel terus tak gletakno ngene. Lah tinggo upload ki ora kena guys. Ternyata terus tak bawa ke rumahnya Mas Najis, tak kon benahi. Iku di apa? Di periksa satu persatu ngono ya guys. Cara ngono ki kendalane iki kok apa kok gak iso nyimpen ning galeri iki cara ngono ki apa ya sing marahi nganu ngono. Lah Mas Najis yo sampai bingung, sampai piye ya ngono kae wis Mas nek emange isek kena tak lanjut ya wis tak lanjut, nek emange wis gak kena ya berarti rezekiku wis sampai di sini. Aku sampai muni frustasi ngono guys, sampai pusing polahku dhewe. Sing Mas Arif ngene, "Dede sampean kok ngatek kuwekelen. Aja ngono ah, Dek, aja kok wis gak oleh upload apa ya wis emang wis sakmene watese ya Mas ngono. Aja ngono ah, Dek, wong sing rusak iki HP-ne kok sampean ngomong ngono Dek lah terus piye Mas aku yo ngono. Nek di
olah alik dibenahi ngono ngene nek wis ora kena ape piye ya wis intine iki ya isine mek pasrah karo Gusti Allah ya guys. Nek emange aku sik ndek rezeki ning HP ya iku mau ki nang kena lah sampai 4 hari lho guys. Sampai 4 hari kok ngene Dinda. Ngene kakak kuwi, Dek. Sampai 4 hari berturut-turut sampai gak bisa upload sampai desih iki ya wis pokoke tak tenang-tenangno pikiranku ngono lho guys. Tenang ku nek isek kena ndre yo upload neh ngene. Makane video sing sampai 4 hari baru tak upload. Ndek esuk mau. Ndek sore iki ternyata kendalane iki guys, ternyata kuwi kebeken apa ya kebaken kaya video, kaya foto-foto ngono kuwi lho. Wong HP iki nek HP apik ya guys. HP iki nek HP rego larang ya wis ngono kuwi. Maksudnya apik ya HP Android kuwi lho guys, ngono nek gak apik lah. Lah sing Mas bagus ngene wis toh Dek, ganti ya Dek HP-ne Dek. Sing HP ku ya wis khusus nggo nyimpen foto-foto karo nggo nyimpen nganu engko sing nek iso tumbas neh kuwi nggo khusus nggo upload ngono. Lah terus tumbas kuwi yo pikir 2 kali ya guys. Tumbas kuwi regane lah yo jerene 10 ke bawah ki yo enek. Cuma iki yo piye yo dhisik selama ngonten 1 tahun lebih iki duwe iki yo gak iso terkumpul ya guys. Umpama kok marai yo nganu piye yo 1 bulan sekali iki gak iso gajian dadine yo iki dhisik 3 bulane urung iso gajian dadi duweke lah ki mbok kon nglumpuk terkumpul ngono ki yo gak iso guys yo piye yo guys keadaane Pak Sulah yo lagi sepi dadi nek entuk duit sithik-sithik ki yo cukup dinggo butuhan sehari-hari dadi nek kon langsung ngumpul nggo tuku HP iki yo ketoke yo isih abot ngono nek kanggone dhisik ya guys. Ya wis bersyukur lah. Sing penting ki awake dhewe jek diparingi sehat, diparingi awake iki diparingi sehat ngono lho guys. Lah piye meneh jane iki yo pengen tuku HP sing apik dienggo mergawe, tapi yo terus yo ngono kuwi mau. Yo sabar sik, jere Mas Haji yo sabar Dek, nganggo ngene-ngene sik lah. Yo intine ya sabar. Piye. Pak De nakal. Waduh, kuncirane kok Sarinah. Gibang Dek. Adike nangis, Dok. Halo guys. Iki lho, Cek, halo guys ngono. Kangen guys, pirang-pirang dino gak iso upload guys ngono. Ya nek mau nang mantok. Anak titus Masam. Kok iso? Kowe anggere nakal. Ngerti ya? Wajam. Waduh. Kerenge kok kaya ngono, ya Allah. Mamak ditukari ngene iki lho. Ya wis gak sah ditumbasno Yakul engko. Gak sah ditumbasno Yakul. Kuncirane cias. Sing nguncir sapa? Nanti gambar Pak Den. Nah, Sampai family online sampai doang guys. Ibu Rusmiati. Anu ya alhamdulillah deh kalau nggak apa-apa cuma HP kan bisa dibetulin atau bisa beli lagi. Yang penting keluarga dese sehat-sehat selalu jadi. Walah ya Allah aku ngono. Sampai 4 hari nih gak salah 4 hari guys. Dese nggak bisa upload. Anggek dek esok mau didendani Mas Haji sampai jengkel. Dek sore, Mas nek gak kena kok tak gawane ning konter ae Mas aku ngono. Kok delalah wis alhamdulillah deh iki wis kan anu wae kebeken apa-apa lho Dok, cara kaya foto kaya apa lah terpaksa tak hapusi kabeh. Lah Dinda lah ya ngono, tak kon anu ki ya wedi Dinda, wedi nek wedi nek aku ki gak wani ya Bu. Cara mereka ngapus-ngapus sing gak wani soalnya iki kok nganu sithik ngono YouTube error ngono. Iki uga tak hapus cuma tak paksakno
Nek tuku HP ki yo ae Kong, Mas Arif yo nyarakno lah tapi yo terus kuwi mang lho. Duweke kuwi lah jere 10 medun yo enek. Lah tapi iya. Heeh sing apik maksudnya sing nggo khusus nggo mergae. Lah ngene iki nek Pak Su lancar ngono kae yo. Sakmono lah nek kena di Ora krasa. Lah yo. Lah ngene iki anggek YouTube-YouTubean ibarate 3 bulan ya urung iso gajian, urung iso paling 5 sasi dicipuk. pisan. Paling kok 5 sasi pisan anggek iso gajian. Lah kaya terus piye? Terus lah terus iya lah modele ya model HP Android iki yo sabar. Lah iya wong mek mbaone modele kudu akeh nek ra akeh ya asile ya ora Nakal Adam. iso entuk akeh. Ya wis sabar lah. Cara menawa ibarate iki nganu kok aku ki cara rodane nganggek ning ngisor. Dadi ya sabar. Kari tinggal rono deh. Lho Pak Su yo penghasilane yo ora enek blas ngene. Duit HP untuk sithik-sithik ya wis dienggo kebutuhan sehari-hari ya wis. Lo gak boleh nakal saru. Dek. Dek sa Aku gak nakal. nyuduke malah damu ini. Piye, cah cantik kok ya ngono. Tak kuncirane kok Sarinah. Iki lah ndelok cantik iki piye? Kuncirane kok Sarinah ya. Iya lah cah cantik kok. Alah lah iya. Eman-eman cah cantik kaya ini kok. Disuka. Wis nang tutup, lawange nang rono. Lah aku kok lak cepet iki kok aku kok. Lah kuwi ngisorem ku lho cecek ngisorem sa. Aduh, Sa cecek ngisorem. iki piye iki cepet iki. Anu jere sapa lek jiah mbok omongi wonge. Sih ya wur lek jiah Padang jerene. tambah enek tikose ngisorem. Lah iya. Ngene yu Buar, dikai lah, obat tikus buar. ora yu ora mbah tok ora tau ngobati tikus kok aku ngono. Menurut wete udah butuh pakan yo. Jere aku barek jiah ngono lho. Lah nek roh lek jiah ngono diomongi ngono. Tengok malah dine diomong. Melok ngaret rono. Wong kae lek ngono mau kae kaya terwajin. Kae kaya terwajin. Ya jere sesuk ya sok setu. Ayo Kak Dam, ayo. Berarti entek saiki wis. Jamine sondeng iki ya. Wong ngono terwajin. Saat terwajin. Wong jere ya saiki mi aku tak Timan gak mampir ke. ngomong-ngomong. Iki sapa? Ayo Kak Adam mampir. Kae lho. Anu Kak Adam. Aku diomong ide jiem. Ndarene ora cah cantik kok. Ya saya ayo. Ayo Kak Siti.